Amin. Allah beriman Islam sehat walafiat. Amin. Yang mungkin mana pulau panjina sedaya dan sakit tidak bisa dan mana ikan selalu hilang, mana ikan selalu dikir datang Allah subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Dan mungkin-mungkin kita sedaya merupakan selamat ke akhirat, selamat ke batin, manfaat ke batin, manfaat ke akhirat, nasib saya di akhirat. Amin. Al-Fatihah. Dan mungkin-mungkin berokai ngempal dalu niki ya terusakan sabab-sabab almarhum-almarhumah keluarga kita sedaya, tiang sepah kita sedaya, para sepah kita sedaya, leluhur kita sedaya, guru-guru kita sedaya, tiang ingat sampun bimbing kita sedaya, wonten merdeka lisan, tansah dipun tambahi rahmat nikmat, maghfirah kaliyan Allah. Al-Fatihah. Alhamdulillah Bismillahirrahmanirrahim. Rawahu Ad-Dailami. Wa man lam yasta'in billah ala tirasi qalbihi lam yanju minal hasadi. Dawuh Syekh Ad-Dailami, wa man lan sapane wong lam yasta'in kang ora gelem njaluk tulung sapa man billahi kelawan Gusti Allah ala tirasi qalbihi ing ngatasé karepsoni atine man lam yang jumoko ora bakal selamat sapa man minal hasadi saking penyakiti hati sing rupane dengki. Sapa wonge gak gelem jaluk tulung nang Gusti Allah, dalam arti jaluk tulung, jaluk ati niki selalu direksa kali Gusti Allah. Tapi jaluk angel dikon selamat dugi hasud. Mengene tentu mene wudu niku wonten. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadati. Niku nggih termasuk Tuhan Gusti nyuwun langgeng emot ing panjenengan saha tansah nyukuri sedaya kenikmatan. Utawa dumamna Allahumma inna nas'aluka qalban khashian wa yaqinan shadiqan. Iku perlu dinyekno dumugi-mugi kados ngoten niku. Nanti kula dipun ijazahi kalih Yai Ma'ruf guru kula niku ati niki jayantem lemari sholat dengan waca Allahumma sabbit qalbi halal iman. Ini tiga Allahumma sabbit sak gak bisa sak bakta Allahumma sabbit qalbi halal iman. Sing artinya ya Allah panjang tetap akan hati kula niki iman, panjang tetap akan iman wonten hati kula. Terus cara gawe suara yang dunia Jawa selalu meminta terus ya Allah. Ya Allah banyak paringi mana kula niki mana sing selamat, mana sing selalu ilang dateng panjenengan. Niku penting niku. Ane sampai terus sigil pintu wirid dadi ajaran timbuki dening Gusti kita nyuwun sehat mana lan rogo lan waras badan kita kulo putra lan keluarga lan panjang umur ganti sempurna istiqomah karep saking ujub gumedhe dengki mana. Dadi terus jaluk atine iki dijogo lek atine slamet sak awak slamet